Ton, Ngapa? kayu iki kok diwarni dadi siji belah kono, Ton. Yo, Iki diwarni kono ki enek mobil muat. Nganu kae ngono kono gak penak. yo karo sampean to, Pak. Yalah, kowe nek dikongkon kok ya mesti kok ngono ta, Ton. Iki diusungi, digorono, dipindah rono iki kan mobil liwat gak iso numbur mobil kok. Numbur mobil gak penak senen iki kok. Iki sing gede-gede iki digotongi gorono kuwi dadekne siji kono kan sing gak ganggu dalan mobil to. Sebenarnya di Leren di kono lho. Leren kok. Wah, Tak leren dilut. Usungi kabeh kuwi engko kabeh gorene. Aku tak lingguh kene dilut. iki apa yo kuat ngono dhewean iki. Jam terang kok panas ra karu-karuan. Sembleng aku. Beh. Panas e koyo empuh. Dan yo renek. Mindai kayu tun kaya tuwi menara rampung-rampung. Kok gatel kabeh nang Ya apa tuh kayak ngene kok iso ngusung ini lho. Leren mau ngagek teko kok wis leren to. Ya ora mungkin kuat ngono bicarane. Kok gede-gedene kayak ngene. Jangan. Wong kok senengane gawe rekoso wong itu. Ora kuat lah. Gedine sakmene kok. Ora niat nang madang. Jam. Tapi ora sah melok madang mau. Iki aku kabeh kok. Piye jajan. Tak parani lah wonge. Kesel iki aku dhewe. ya ampun kok ya rene to Ton. Ayo, Ayo nendi? aku ora kuat. Masalah Ton. Masalah. Kok tau sakmono kok ya ora kuat iki. Gede lho, Pak. Wis ki ndang dirampung nih kono lho. Ya ora iso to ora kuat. Salah kok iki diomongi kok. Ki ndang dirampung nih kono lho, kayak balik. Ya apa to, sampean rene rong nyapa-nyapa wis leren. Lah wong aku sik leren kok pangkah. Ki ndang satset lho dirampung nih aku ki. Isik lingkuh kok ganggu wong lingkuh to kowe iki. Gek ndang. Ya ndang rono dhisik. Ganggu wong lingkuh lho wong wedok. Sik leren garek ngrampungne dhewe kok. Iso ganggu wong lingkuh nek gatel dikira uler iki. Lah ngomong wong lanang ora amen nyat ora, malah gur marai padu. Ya Allah. Ora kuat malah boyok iki aku. Ben lah tak tinggal balik angkos kayu nih.